ceritane iki mung wis rada kasep, guys, wis sarapan. Lah bukake dasar jam 09.00 jadi sarapane yo berbuka dasar. Wetenge rada wis luwe lek jam 09.00. Biasane jam 8 aku wis sarapan. Iki mung ngenteni kepayone jam 09.00 dadi sarapanku yo jam 09.00. Dadi wetenge rada klik-klik. Wetenge rada klik-klik iki sarapane iki lho. Iki jenenge lek sampean roh apa iki? Iki jenenge sego gerit. Sego gerit iki bakale saka jagung. Bakale saka jagung. Iki lawe brengkes karo teri, pethek digoreng sambel. Iki jenenge sego gerit. Sarapan sego gerit. Awe pethek. Pethek iki asine setengah mati. Tapi lebih dicampur sego gerit imbang. Sego gerit karo pethek. Mangane mulo ayam. Mulo ayam mengikuti sunah Rasul. Sing enak mangan ya mulo sesuai sunah Rasul. Agak luwe. Mangan yo gas-gasan. Gas-gasan kaya ngemplok-ngemplok awang. Sambelnya terasi. Lawe pethek. Brengkes. Petheke asin. Kulupane godhong atas. Mantap. Enak asin-asinnya. Kok gerit. Wis lho ya, tak tutukne ya lek mam.